aku golek liyane sing tenang ojo sepane buat ngempet kangen aku payane mbok piye carane rasa melu ngerti piye rasane. Bek, Mas mangkat kerja sik ya. Ya, gak boleh genit, gak boleh ganjen. Ingat, semangat, oke? Nah, sini, doain. Bismillah, semoga lancar. Amin. Amin ya. Dadah. Dadah. Aku ngerti cemburu kuwi tandane sayang. Aku paham curiga mergo wedi kelangan. Pamit kerja nyuwun donga pangestumu sayang. Muga-muga oleh rezeki halal kintalan. Yen kangen sing sabar, yen nesu ya sing wajar. Percaya aku ora ninggal ke sliramu. Kepontang pantingku kabeh demi kowe, rasa mikir aku golek liyane sing tenang ojo sepaneng dikuat-kuatke ngempet kangen. Tak upayane mbok piye carane rasa melu ngerti piye rasane. Sing penting joko atimu ojo nganti luntur kekudo jarak lan wektu. Pamit kerja nyuwun donga pangestumu sayang. Muga-muga oleh rezeki halal kintalan. Yen kangen sing sabar, yen nesu ya sing wajar. Percaya aku ora ninggal ke sliramu. Kepontang pantingku kabeh demi kowe, rasa mikir aku golek liyane sing tenang ojo sepaneng dikuat-kuatke ngempet kangen. Tak upayane mbok piye carane rasa melu ngerti piye rasane. Sing penting joko atimu ojo nganti luntur kekudo jarak lan wektu. Sing penting joko atimu ojo nganti luntur kekudo jarak lan wektu. Lah mas, hujanan. Ya apa motornya disuruh rusak? Rapopo Dek. Ya wis ambil ke baju sih ya, ndak masuk angin. Kopinya mas. Dek, sing tenang ya. So enek wae di orang ini ki. Sing sabar ya mas, lan dikuat-kuati, oke? Ngomong sih lagi.
Kepontang pantingku kabeh